Yo, uncek ditamjakne uncek. Penakan ndak ndelok ae engko. Mas aku kaya sing ditetakne guyang-guyu ning kono. Pangpung ya coba kaya apa karo Mbak Lisa meneh no. Ha iya no, wong petuk. Ayo. Yo, pangpung co, nggih ngurmati Mbak Elisa dan juga Mbak Anu Mas Uncek. Jajos. Mbak Lisa, nuwun sewu wingi jenengan bar ngasta bar ndalang to iki. Nggih. Tadi malam di Gunung Kidul. Gunung Kidul. Grogol. Semalam kian. Ya nggih lah. Ndalang kan semalam acara bersih desa. Oh, alah. Nggih. Janjane lek jenengan gelem tenan ndalang, nekuni ndalang mesti laris lho Mbak jenengan. Pak ampun Pak, jenengan aja. Maka apa ya? Ndalang itu capek. Jadi apa ya? Kudu persiapan. Kudu ngerti iki masyarakatnya itu senengnya apa, kudu ngerti sing dijak ning panggung ki sapa. Jadi sing dipikir oke, tangan sikile kerja kabeh, urung uteke, urung mripate melek sewengi. Aduh. Ayo uteke lho ayo. Utek kok utek. Uteknya itu kan harus mikir terus, bar ini apa ya? Bar ini apa ya? Tak apain lagi ya gitu kan. Selama dari seko dari jam piro? 09.00 ke jam 09.30 sampai jam 03.30. Mikir non-stop. Iya, itu capek. Tapi aku apa ya, kelegaan apa kepuasan hatinya emang berbeda. Kalau dalang itu rasanya barampung gitu, rasanya seneng banget gitu. Walaupun persiapan sama rumah apa ya, rumangsaku kayak rekoso gitu loh. Nek rampung seneng. Rampungnya seneng. Nggih, kula kalih Bu Kesi anggere rampung nggih mesti seneng kula nggih. Iya, walaupun perlu usaha kan. Perlu usaha. Berproses nggih. Kudu berjuang Bu Kesi ngono kuwi. Kok gumuceng lho. Nggih. Nek nggih nyatanipun nggih saged rampung semalam suntuk jenengan tur berkali-kali lho Mbak, jenengan berkali-kali anggenipun ngasta pedalangan. Niku pancen yo multi tenan. Iso nembang apik, joget apik. Nyatanipun yo pemikir, peneliti, mayang yo bergas nyatane ngoten niku. Multimedia saestu nggih niku. Multimedia ki maksudnya kok piye? Apa talenta? Apa iso ya? Aku iso ngusung debok iso, gulung kabel iso. Niki wayangane nggih. Kowe ya iso. Rasa dusung aku rasa dusung. Niki wayangane nggih sae to niki. Wah, apik.
Sae Kula sangat. dereng ngertos kok kula. Ya sesuk melu aku to. Nek Lho, aku wayangan. riyen niku nate kelir loro niki jejer kalih kula teng Ngawi teng desane Mbak Tutik nate. Gempar niku teng YouTube barang penontonnya rekor nalika semanten. Oh ngaten. Nggih. Niki sabetane nggih sae sabetane. Hah? Sabetane nggih sae. Lah Nek sabetane ya sabetan biasa kurang. ora pati apik. Nggih. Wedok ro lanang ki beda sabetane. Bedone. Nek wong lanang ki sabetan bisa los. Lah- Kalau wong wedok enggak. Lah- Soalnya ana sing ngregol-ngregoli gitu loh. Nah, susah. Tapi nek kon ngeprak apik wong wedok. Wong wedok luwih santer mbangane wong lenang. Keprakane banter. Keprakane luwih banter. Kuwi sebabe Sebabnya nggak ada yang ngeregoli dan ada sebuah pengeras suara yang membuatnya semakin keras. Maksudnya Walah. Oh iya. make kuwi lho ngono. Bedone yen sabetan apik wong lanang. Yen keprakan apik wong wedok. Kuwi sebabe yen sabetan wong lanang ora enek sing ewo-ewohi. Los. Los. Lek ngeprak Yen ngeprak apik wong wedok dadi los. jedet ngono. Dadi nggon modal dadi. Kadal ya ora. Yo los dol. Lah kowe ora tau ngrasakne ndalang kok. Wong lanang iki ndalange rekoso, anggere mulai sumpek arep ngeprak ngono iki kudu golek posisi sing paling tepat. Ndemene tau tak juwek ngono iki posisinya tidak tepat, mak sewenut ngono iki. Aku pepet ngono ya aku. Lah kok diperban ngateng wingking ngoten. Model apa? Kersane boten ngewohi-wohi. Lah iya. Tur Mbak Elisa adalah salah satu peneliti. Mbak, kula nyuwun dawuh gandeng jenengan sampun banyak meneliti mongko wis Nusantara niku pun jenengan napa niku jenengan kunjungi wayangan teng mriko-mriko. Kinten-kinten masa depan wayang niku benjang kados pundi, Mbak? Mongko nggih bahasa rata-rata anak sekarang SMA, SMP nganti tekan bocah cilik rata-rata mboten ngerti bahasa wayang. Oh nggih, itu nanti yang mereka membuat ciri khas mereka sendiri. Ini kan baby boomer, jenengan itu namanya baby boomer. Generasinya. Mosok Pak Dalang baby. Kowe ya baby boomer bener iki. Tapi saya seangkatan. Baby Terus saya boomer. milenial ya. Terus bar kuwi ono generasi Z. Gen Z bar Gen Z Alpha. Nah, itu mereka itu Bar Z Alpha. Heeh. Terus Supra. Cari Jupiter Z. Saiki Nah, dadi yo. generasi apa sing terakhir? Ini alfa yang Alpha. terakhir. Ya, Umur kira-kira? anak-anak panjenengan itu alfa. Oh. Nah, itu akan jadi generasi yang berbeda, tapi mereka pasti akan membuat ciri khasnya masing-masing. Wes tahu ndelok bapaknya seperti apa kiprahnya yang masa ini. Nah, besok dia akan memodifikasi dengan caranya sendiri. Sing disenengi karo kanca-kancane kaya ngopo. Jadi menurut saya tidak akan punah. Walaupun bisa mati suri. Mati suri iki mati ora urip ora. Itu bisa Wah, itu. berhenti atau mati suri menurut saya itu bisa. Tapi kalau tergantung sama generasi yang Z sama Alpha ini. Nek dilanjutkan jenengan meneruskan ke anaknya belajar terus iso nulari kancane ya iso dilajengke terus menerus. Kok sik ngene, Mbak, lek generasi dalang anak ora mung neng Solo. Nggih. Ning Nganjuk iki cah cilik-cilik wong kula iso njuri festival dalang provinsi Nggih. to. Kula ngerti apik-apik. Saya Dalang cilik apik, penabuh cilik, sinden cilik apik kabeh. Pertanyaannya, sok ki sing nanggap sapa? Nah, lho. iku. Nggih cah cilik-cilik. Lah dalang cilik, ya go cilik sing nanggep ya cah cilik-cilik. Oh iya ngono ya. Nggih. Kados kula ngenten niki sing Kowe ora melu festival dalang cilik. Ya, mboten sesok supito meneh wae, Mas. supet-supet mah. Mboten kula mau mboten tumo dalang. Jogetke nggih mboten gedok. Kendalang. Ha iya. Oh mikir uripe dhewe ruwet kok mikir lakon wayang. Seta uripmu lah kabare ya tentrem ayem karo garwane ya romantis ngono. Nggih alhamdulillah ketoke romantis. Sik aku mbayangke tenan nek ndalang kayak gimana ya. Jagatane nek Pak Cahyo kan segitu sama segitu. Nek Mas Uncek jagatane sekira-kira sepiro? Mung sekonggo. Wis semene lho uncek Jagat. iki ngene. Dadi wayange wayange wis mung semene tok iki. Ngene iki. Jagate sempit teh. Ah iya. Alah Mas Ngono Uncek. kuwi luar biasa. Nggih, Ayo Mbak, niku. nembang, Menapa Mbak. niki? Nggih, Pemundutan wonten napa nggih. beda? Jenengan enten mboten lek mboten mangi kula anu, kula tak nyuwun. Mboten. Mboten enten. Mboten wonten. Oke, menawi mboten wonten, ah iki Mbak. Sampeyan tak aturi nembang karyane Mbah Sukron sing nyatane mbiyen sing menviralkan niku jenengan tur etika jenengan iki izin kalian Mbah Sukron.
Oh nggih. Nika lho napa niki jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh nggih. Nah, iki ya. Nah niku tapi nganune bawanipun sik napa nggih? Bebas, monggo nderek mawon. Kula sik rumiyin ya. Sing rumen mboten masalah, penting intinya lak padha. Sambung Wanci Dalu. Nah, dadi ngene lho, Cak. Klemben-klemben roti-roti. Cak Kuncak. Biyen-biyen saiki pripun? Ngene lho, Sambung Wanci Dalu. Nggih. Sampe nek tanggapan lunga ke omah to. Nggih. Kudu waspada. Enten napa? HP-ne bojomu sesuk ceken. Ayo. Sambung Wanci Dalu lho iki. Alah mama bubrah ke omah-omah. Pun kersane mari mboten tentremi ngoten niku. Nyekel HP-ne bojo kok ngerteni WA ngono ki mari ra tentrem. Wis jarno wae lah lho. Loske ya. Los wonten mawon. Oh, jenengan niku napa? Dalang nok napa piye to kowe? Ah, dalang gagah, dosen wis ganteng. Oh, karo sing wedok ya wedi ya. Aku ki ora wedi menghormati. Alah sami mawon. Kowe tak kandhani. Pripun? Di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita yang hebat. Yang sampean pengen keterima uripe, Nggih. wanita loro kudu kok hormati. Siji ibumu, loro bojomu. Sukses kowe kok, tenan. Oh, sukses seorang laki-laki pasti dibalik doa seorang istri. Nah, nggih ngoten niku. Jangan pengen sukses meleh mboten. Oh, pengen. Ha nggih mang patus meleh. Hubungannya apa? Lah kan kesuksesan seorang suami ki dibalik doa seorang istri. Nah, yen sing ndongake kathah bojone akeh. Nah, niku kan luwih tambah sukses meleh. Nah. Oh iya. Lah nggih klemben-klemben roti-roti ngono lho. Biyen-biyen saiki apa Silvi ngono lho. Cukup. Ayo. Sambung Wanci Dalu. Iya. Silvi. Anu Elisa. Puncak iki tak setelika kene wing ora nggih. Lah ya ayu kono to. Sing Apa ya ngomong memper-memper sapa? to aku karo Silvi. Aku muni ngono batinmu apa ya cemburu ngono ta. Aku ki jane piye ya, Pak Cahyo ki wingi ya ngomong kepiye karo aku, mbasan ana Silvi ngomong kepiye karo Silvi, jadi kan aku gundah Lah, sebagai itulah seorang perempuan. laki-laki lamis. Oh iya, lamis ya emang kayak gitu ya. Biyen Ora kok Mbak Lisa mboten ngoten niku lek kalih Silvi niku gur kebutuhan panggung. Lek kalih jenengan iki pancen kebutuhan panggung ning sok-sok kaya arep tenanan ngoten niku lho. alah nggih mboten. Pokok niku lek niate adi lak guyon gandrungan lak Nggih. romantis lak gimmick to. Gimik. Gimmick ning upamane Bukesi ra melu, gimmick iki iso dadi tenanan niku. Mula bojo kula mesti kula jak teng pundi-pundi ngoten niku nggih. Ngoten lho. Ayo. Heeh. Oke. Heeh, nggih. Nangis napa, Pak? Oh alah. Nika Bukesi nangise pas keluwen nika, Pak. Strip malan. Ya Mbak Lisa, ya dibawani Mbak Lisa. Ya. Senadyan to tangkep bumi langit. Jan nelok nggih jos nggih Mbak Elisa. Pripun? Nganti rung didinting iki pas lho suarane. Lho lek karo gamelan kuwi iki Larase pas. dhek wis anu wis Nah. merasuk dhek wisan. Sing gendere ninggal nguyuh lho. Ayo. Urung dicinting iso Ya, pas. nguyuh ki aja disalahke. Kuwi iki sebuah apa ya manusiawi lah ngono kuwi. Soale nek apa wiyaga apa sinden geblek nguyuh randang diuyuhne, kok ndak ada dileloro. Kuwi kudu pipis ya pipis wae. Kuwi yen sinden karo yoga. Iya. Lah yen dalang. Ha, kuwi masalahnya. Udah pernah sih Pak Cahyo udah pernah. Mudun aku lek kersa Turun, tapi tak genteni ya Pak ya. Iya, lah ngono Dasare kuwi. ya wis sempak sih kono karo aku ki plek. Sempak. Iya, sana Masa kowe plek karo aku Pak plek. ijuran sempak ngono. Karepmu piye? Jelasno Mbak Lisa. Aku lho Jelasno. radong ngono to. Kok karo Pak Cahyo kok iso sempak ki? Maksudnya kompak semangat dan kompak semangat kompak sempak ngono lho. Oh, sempak Carane ki Pak Cahyo, singkatan. heeh. Semangat dan kompak. Nah. Plek kono plek, aku plek. Jadi plek-plek ngono. Oh, kowe karo Pak Yoyo plek-plek ngono Iya. to. Heeh. Bu, plek-plek. Lambene uncek. Sing wangi plek iki lho apamu ora. Niki plek kanca plek. Prasetyanku dan kingga
lani mas kang gregetake Pripun Pak? Kali Bu Keksi saya putih. Napa? Swantene. Nun sewu ya lek sinden utawa bintang tamu dan siapa saja seniman iki aja dibanding-bandingne. Iya. Mergo duwe kelebihan masing-masing. Ya. Bu Kesi iki cara son kuwi ngebas. Nggih. Lek Mbak Elisa ki triple. Mongko sing jenis son komplite kudu enek base enek triple. Nah, ya kudu enek middle-e. Heeh, iya. Dadi komplite. Seto Pak. Seto, stop. Iki ket sore limbukan mau. Dek sekop-sekop niku pripun to, Bu? Kok yane wis ngajak sekop-sekop iki lho, Sudah. Seto Mas Uncak niki mau kula mirengaken ket limbukan tekan goro-goro niki kok bojo kula kok guyonane nyerempet ngono lho karo Elisa iku. Ajane arep tak nengke ora tak komentari ning kok suwe-suwe kok atiku kok celekit-celekit ngono lho. Lho lah, napa dirubung gurem jenengan atine? Oh iya no akal iki pinter Pak Uncak. Iki lho, sirahku ki rasane kaya kemut-kemut nyunggi kompor ngono lho. Wah, golek mie ya. Ya oke sih yo. Malah nggodhok mie. Golek mie. Lambene ucek e ora. Bisa lho ora. Kaya entuk nggon gumun aku bocah. Ya. Nah, nyuwun marah kali Bu Keksi. Oh, Lah kula- kualap to kowe. Wah iya. Kualap. Mergo lar gawe mie kok kowe ngajak gawe mie sih. Yakti pengen tak Ambung. apa? Tembung, ayo. Aku kok dengernya enggak itu. Kayak Ya. krungone apa Mas Uncak? Tak ambung. Oh, kupinge bosok unceke. Tak tembung ora. Tak tembung ora. Ambung wonten kok jenengan. Ambang. Sengok celekuk. Neng Bukesi Nah. tan lilo mesti kok aku izin dhewe ya Sa. tak gawe dhewe izin dhewe Gini ya krasa lho. ya karang ya permainan panggung tuh kadang los saking losnya malah kayak wes ra mikir meneh gitu ya Neng. kok jadi baper aku takut jadi baper beneran Ngene lho, Mbak. Jejer ngono malah kita api, kita rukun no. Wis mbok nom karo mbok tua kita rukun ae akur ae. Uncek iki ket sore omongane ngono kuwi. Nganyelne iya iya ra. Sajae Uncek iki kok anu ya. Setuju banget lek Pak Cahyo iki ndek bojo loro. Ah, setuju banget kula, setuju ke. Sebabe Ket tambah sukses. dungane mau. Dongane wong loro. Sik to. Kowe asline berarti kowe jahat lambe aku. Kok jahat pripun? Wanita ngendi sing gelem dimadu? Tak takoni wong wedok ngendi sing gelem dimadu? Enten mboten Bu sing purun wong wedok dimadu, Bu? Enten. Sapa? Eneng. Sopo? Bu Keksi. Lambene uncek tak jantur kowe iki ora. Tak surep Dota Pitana kowe kok ora. Ayo. Suaramu yo gede ya. Ayo. Gede, ora mung suarane tok. Ndase para yo gede. Iki ngawur. Iya. Guyon nggen goro-goro ngene iki malah penak ngene. Lebang cebung ngene iki apik ya. Ayo. Kandekeng panggrahita Ah. Nano nano. angel nggonku kayane kodamku kalah karo kodame Uncek kok. Aku radong kok. Kodamku iki kosong soalnya kodammu iki kodam apa sih? Tikus. Ayo cek kodam ayo. Mowos
aku ora ndelok Mas Uncek ya. Ndak guyu aku. Ah iya. Ora ngulatke mesti bayangke kok. Ya padha ae. Kaya tetep delok ya. Ya tetep padha ae. Wong ora ngulatke tetep bayangke. Aku koyo iki. Ganti Moji roji. Monggo Mas Gareng. Bejen ora. sambung kumung wanci ratri karya usata Masuk. sing gedhe pangaparmu kang mas bebujanku sambung kumung wanci mendah boyok yen sinta urip lan kandika mesti bakal Unggake Rama seger ya. Jogeti sih terus. Oh, awas kur.
kasih. Matur sembah nuwun. Saya genduk Umi, Nduk. Ayo. Ya, Mbak Umi. Sampean ngaturake lelagon wabil khusus kagem. Nah. Ingkang nembe dipun khitanaken muga-muga menjadi anak yang soleh. Nah, Mas Sabta Aji Purnama. Nggih. Alamate anak soleh. Iku. Ya iki donga sing apik kanggo sing dikhitanke. Soleh iku papat badane mumin anut ing syariat kang dihen alus ngendikane kapindo mulya sembah nuwun. Ditutup, Truk. Lakone sih dawa, parikesit malah ilang. Ha iya to. Nganggo kitir sumilir. Ayo, coba. Mbak Lisa sekali lagi, Mbak. Nanti sampai jumpa di tanggal 8 alun-alun Ngawi dalam rangka hari jadi. Ya.
dikancani karo Mbak Nazwa dan juga Mbak Winong serta Mbak Dian Munasiroh. Iya. Tanggal 8 tanggapan toh? Kula melu tanggal 8. Krungu to kowe mau? Nggih krungu enten mriki kok. Ya melu ora apa-apa. Melu ajeng. Ngapunten mboten saged tanggal 8. Nggih. Lah piye to? Ajeng layat kula. Ayo. Lah sing sedo sapa? Golek. Lah napa enten layat kok direncanani kula. Cah cilik aja dolanan nek kene. Ngewohi-wohi wong dalang. Wong karo kowe gedhe gelar lho iso cah cilik ora. Niki putrane jenengan to? Mbarep. Wah, wis jenengan kena hukum iki. Lah ngopo? Mempekerjakan anak di bawah umur. Kowe iki aja ngawur, iki bocah ben ngerti pengalaman. Kaya ngene iki lho dadi dalang, Pak ele golek dhuwit rekasane kaya ngene iki, yen bocah iki diserawungne karo gamelan wayang, otomatis jiwanya akan terkenang lan kuwi dadi srana dheke saya seneng anggene nglestarekake ya kuwi apa kang dadi profesine Pak ngono lho. Oh, ngoten to. Anakmu kok cithak dadi apa? Walah, rencana kula gobloke kok. Lah kan pinter maneni pake malah cilaka. Kok angger wong iki pengen anak iki pinter cerdas ngono lho. Kok iso digoblokne lho. Rencana kula gobloke mawon. Pun kersane. Manut anak nih yen kula niku. Heeh. Lah mboten manut anak, wah kula remukno. Sebabe Lah gedhe anake lho. iya. Pake bianteng modar. Iya. Mangga Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri. Kitir Sumilir. Mangga. Untung sing muni late dawa. Hah? Ilate cendak no wis dadi cilaka iki. Dadi piye? Yen ilate dawa kan cetok Kitir Sumilir. Nah, yen ilate cendak Kitir. Wis meneng ah. Kowe tak adahi kene kowe kok malah. Heeh. Monggo diaturake Kitir Sumilir yo dados. Yo. Hei. Hei, ha, hei, ho, ha.
Terima kasih matur nuwun untuk semuanya. Mbak Lisa dan juga Mas Uncek. Nggih, Pak. Ngomong bareng aku tenan ayo. Nggih, nggih. Telak neng ndi to, ayo. Bu. Ayo. Sukses selalu kagem Pak Haji Sukarji sekeluarga lan ugi ingkang dipun khitanaken nggih Mas Uncek nggih. Amin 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 ya rabbal alamin. Sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti. Amin ya rabbal alamin. Langning kalangganak gelar pandamun sarap